Kowe mangerteni pusaka kang ana pangarepan. Kuwi dadi seksi sepira wirange Salwa diwirang-wirangake kelawan Ambu. Ambu. Kowe kuwi nate prasopo? Lamun pati uripmu kuwi bakal mbok paringake marang Nalendra ing misado. Ucapmu manis memanu hara. Kuwi janji lamun kang bakal misahake antarane Salwa lan Ambo kuwi amung tibaning pati. Nanging margo kang mbok pilih kanggo megatake tresna ora karana kowe mateni Salwa namung kowe mung bakal dapur mirang-mirangake nata ing mesado. Boten kados menapa ingkang sampun paduka ngendikaaken kakang Mas ing tepungan kang pungkasan. Aku nate kondo karo kowe apa? Ramamu bakal ngedekake giri sayembara. Aku lak wis kondo. Kowe milio sayembara pilih. Kasunyatane kang gemelar dumadi sayembara perang. Lan kowe ngerti sapa kang teko? Atmo Jendro Loto Negoro Ngestino Bebasan dunyo iki wis keberbekan marang kasekteni. Bebasan jagat ora ana timbang marang kasekteni.
Najan Dewa Ngedarat ora ana kang bisa nandingi marang yudane. Masalah. Kula iki mboten mangertosi. Kalamon ing samangkenipun kados mekaten. Ing sekawit kula badhe wono. Kula badhe matur kalawan Kanjeng Rama. Kalamun ngawontenaken sayembara pilihan nanging. Anaming benten kalian kasunyatan kakang. Kasunyatanipun. Malah Kanjeng Rama ngawontenaken sayembara perang tanding. Estunipun kula ugi boten nyarujuki sedaya menika. Yen aku pitoyo karo anakku. Aku pitoyo karo atiku. Nanging saiki coba sawangan kaliyan. Aku iki Nalendra. Aku iki ratu. Aku dadi para kawula sing nulat marang lekasku. Yen to nganti para kawula kuwi ngerteni lakonku, aku sawo sing kondang sugih ben bondo bebandu. Rabi mau ngentuk sisane wong. Asu ajak kae ora doyan lamun dikai pakan sisane asuryo. Saiki aku ratu, aku wong lanang sing arep kawin bawang. Anjur saiki kowe teko, aku dadi wanita kang wis dimardhekake. Apa mbok anggap Prabu Salima iki? Amung Nalendra kang ora arep kawin bawang ngono. Aku. Pancene tresnaku lantres marang kowe tandes sajrone ati. Nanging mesem lagi kuwi iki nuduhke sepira larane aku. Ampun. Timbang kowe mapan ana ing pangarepan. Kowe Bali ana satriya Ngastina ngawula. Aku ora sudi. Aku sudi nyawang kowe ambuh. Sudi aku ambuh. Terima kasih aku minum.
Wisnu. Kapten Wisnu. Jenengan sira kang kudu tanggung jawab. Tumrap sampun paring kamardikan dhateng kula ananging ananging kakang masalku nampik dhateng kula. Rumah asling sem kalamun kakang masalku sampun
Salwa meniku satrio ing rojunan saking rojuni satrio rumah osling sembratin Handeng canengi pun datang pulau sakit. Sedoyo meniko awet saking pamanggih patuko. Patuko. Nyuwun kalamun. Wontening rojo kasih puro. Kawontenaken sayembura perang tanti. Nanging kasunyatanipun Raden. Pamanggih patuko ngrisak manah kula. Pamanggih patuko menika ngrisak manah kula Raden Besno. Ewiyang. Boten kula selak. Boten kula kiki. Nawito sayang loro perang meniku ike pamanggihku ananging ewi ampo mangerti sadaya ingkang sampun dados pakartiku menika namung kagem nutupi prajanjen antawisipun kasih pulau dalam projo ngasti menawi mekan kerso boten kerso patuh kok kejah nampi katres nangku lorat dan bes boten tegang saya lepat yakni pasok kula boten saged nampi katresnan patuk awet apa sampun Raden Besno sampun sumpah minangka dados brahmana pramila kula boten badhe sesandingan kalian wanita menapa malih kula boten badhe jumeneng nata praja ing Ngastina sang dewa
Thank you.